Sebelumnya bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lho, niski kok nek jopo? Kawasan kopres dudu nek jero kabeh no, ya. Ayo matur suwun. Sebelumnya terima kasih sekali lagi buat teman-teman kopres Piyut dan kawan-kawan semua Yud ya. Acara kita adalah have fun together, berarti seneng bareng ya. Nek seneng bareng berarti aku yakin atimu wis mbok toto kaya jauh-jauh hari sebelumnya, hen kowe dino iki arep seneng-seneng. Ngono ya, Bro. Berarti nek wis niate seneng-seneng, muga-muga panitia kabeh, kanca-kanca kopres kabeh iki mau wis rujuk, wis sarujuk, wis ora duwe niat pengen jengkel atau tukaran karo sak kanca. Sak kanca aja meneh karo wong liya, ya kan wong karo sak kanca wae ora entuk jengkelan, aja meneh karo penonton liya. Ngono. Ben supaya ini acara kita tertib, dia didukung bersama-sama sampai mengko jam 4 sore. Ngono ya, Bro. Terus pesen ku siji meneh mengko nek umpamane lho iki aku ngomong nek umpamane ning jowo pager mengko ana piye-piye skopres tok njero ae. Kok andeng mending ngopeni wong wedok-wedok ini lho ya. Tetep mending sayang-sayangan karo sing cewek-cewek. Sing cewek, sing pasangan cowok-cewek mana kamu? Sing cowok-cewek mana sing pasangan pacaran sing pacaran? Lho gawe jare pacarku malah ning kono pacaran karo wong liya iki lho ega iki lho jan. Wis penting pokoknya pacaran orang pacaran sing penting guyub rukun matur suwun golbolo kopres pindahan lumut betul ya. Lumutan nang lumut nang lumut iki ngene falah. Ngene falah lumut maksudnya kendangi maksudnya sing lumut. Nek suwer atau diwel dadi lumut. Iki lumutan ya. Oke, bersama Romansa pimpinan Om Lulu di sebelah kanan saya. Terima kasih kerjasamanya buat teman-teman Gumilang Entertainment. Terima kasih juga untuk teman-teman Busro, Duk Audio System dan kawan-kawan semuanya. Oke, oke saudara-saudara semuanya, kita lanjutkan lagi. Oke. Oke, kita panggil dulu penyanyi kita untuk nyanyi bersama-sama karena have fun together. Kita buka dengan Goyang Romansa bersama seluruh artis Romansa. Elvis Renata, Eva Aquila.